Sugeng dalu, sugeng pepanggian kalian keluarga besar Sandiworo Ketoprak Mustiko Budoyo. Mijil saking Desa Tempuran, Kecamatan Blora, Kabupaten Kito Bluro, ingkang dipun pangarsani dening Bapak Pandi Kapiantu Ibu Yesika Mardiana. Boros tresno kagung sumahwana putri kang satuhu kinurmatan sampun titiwanjenipun paguyuban Sandiworo Ketoprak Mustiko Budoyo kepareng aturaken pasugata arupi tari gambyong gaya baru ingkang dipun tindakaken Seniwati ayu saking kahiyuwangan Mustiko Budoyo kanthi gelar lambang kejayaan Geter Faktor Blora Mustika Sasana Kota Adipura. Sekali merdiko tetap merdiko, sekali joyo Mustika Budoyo tetap joyo. Santi paguyuban Sandiworo Ketoprak Mustiko Budoyo Joyo Wijayanti lebur dening pangestuti kuncarane Mustiko Budoyo hamimbui sentosane Panca Sila. Boros tresno kagung sumahwana putri kang satuhu kinurmatan kados pundi paripun tari gambyong gaya baru ingkang dipun tindakaken Seniwati ayu saking kahiyuwangan Mustiko ing sumanding ing karso para bapak prabu sugeng amir sani. Kumaring gawe suka Mustika Budaya mugi lestariya.
mas Kunes Sembuh
sombong lah aja selak tresnane angel tinola arum-arum manis arum-arum manis arum manis kulane batu arum manis kula batu sing manis saya ayu arum-arum manis arum-arum manis arum manis kulane
Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa Ketodan, ingkang kula hormati sesepuh saha pinesepuh sedaya para rawuh kakung semawan putri, ingkang kula hormati ugi. Monggo kita muji syukur wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Bilih ing dalu menika kula lan panjenengan saged pinanggih makempal wonten dalemipun Pak Sutresno sak keluarga kanthi sehat walafiat mboten wonten rubeda punapa-punapa. Sholawat salam kita unjukaken dumateng ngersa dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun wonten benjang yaumil qiyamah. Allahumma amin. Para rawuh kakung semawan putri, ing mriki kula winangka talangaturipun Pak Sutresno sak kulawarga. Pak Sutresno sak keluarga nyuwun gunging samudra sami mbok bilih wonten pinaraan palenggahan dedaharan ingkang boten ngresepi wonten ing manah panjenengan sami sepisan malih. Pak Sutresno sak keluarga nyuwun gunging samudra panget sami. Dene salajengipun ing mriki kula badhe nglairaken punapa ingkang dados nadaripun utawi Bu sinten Bu? Bu Tasripah menika kagungan nadar utawi kagungan uni. Kala rumiyin menika Bu Tasripah kagungan nadar mbok bilih putranipun putri ing benjang menawi dipun wengku priya badhe dipun tanggapaken sindir. Pramila sinaosa mangke kangge syarat ing dalu menika ujaripun Bu Tasripah badhe dipun luwari. Panjenengan sedaya kula aturi nderek nyekseni saha nderek ndedonga. Mugi-mugi mangke sak sampunipun dipun luwari. Keluarga Pak Sutresno sedaya kemawon dipun paringi slamet wilujeng boten wonten rubeda punapa-punapa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar. Luar. Ngaten wau acara luaran dene monggo Bapak Pradangga kangge ngiringi langen beksan tayub sinaosa menika mboten wonten ingkang mbeksa. Monggo dipun iringi monggo. Gendhingipun nyumanggaaken. Sri Uning, panyunane Sri Uning. Pak Sutresno, Sri Uning.
mekaten acara luaran ing dalu menika mbok bilih wonten tumpang pun anggen kula nindakaken kula nyuwun gunging samudra pangsami akhir kata wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.